kanggo Kang Takim nok. Kang Takim. Iya, wong dukung rupuk karo mamae. Mamae sabati, mamae Agung. Mamae Agung kanggo Kang Takim, Bapak Haji Warya. Kanggo Bos Gabah, Bapak Panitia. Bos Sega Kuning nok, mamae Sakur. Percuma saban dina mengkacu sarungan nyandang nganggone kuplu Bapak Cicili yen masih seneng ning banyu muntu ngaboti rangga ning toang nunu Bapak Edian naksir GPMC Bapak Edian Bapak Edwi rapi ning omahku jaring lambrung asik ora diduwil ora didukmu Bapak Cidas panah nafsu wis nunjuk dadi ngendero wong wadon jaluk ngomongi ngantuk kanggo ngormati Mbak Buyut Gandung ayai oca bunda oca ayai oca bunda oca kanggo papai angger mamai angger kanggo wong pindangan kabeh bae Kang Cele kanggo Kang Taki Mekedi wis aja pengen wis numpung adan dengan pelajaran galu mamai duit nak kanggo mamai duit yayang carok sing duwe Indra Putra asik mamai angger sering gawe kakang balik isu kakang lupu raine neku ning omahku jareng lampru kanggo Kang Sakur ora diduwil ora didukmu nafsu wis muncul dadi ngendero Bapak Dwi wong wadon jaluk ngomongi ngantuk kanggo sing duwe video shooting bergabung selalu bareng Chandra Sari Mama Mimi Angger nom Mama Mimi Angger mangga diaturi kanggo Mas Dwi, Mas Dwi Bapak Edwi kanggo Bos Gabah Bapak Panitia Bapak Kasa Bapak Kasa Hei.